tukang graji nguasne sipatan mure ora kleru wong sing dhuwur katon manggut wong sing isor mripate kok biar kiyo samar yen klilipet awune kayu pokok rukut gone makarya golek sandang pangan kanggo kula warga dadi ati nimas apa kowe ora krasa gonku mikir wit kala semono mbok iya welas aku paringa usada minangka brantaku nimas wong ayu aja lalendra ayo to don asmara ana kowe aku marem tanpa kowe ora janjang bukas maran saben turu lalinduran rono rene tak derekke mung padi-padine bisa nyawang kowe nimas klambi lure agemane ditampekku rangapane ana kowe aku marem tanpa kowe ora janjang bukas maran saben turu lalinduran rono rene tak derekke mung padi-padine bisa nyawang kowe nimas
tarik lure agemane ditampekku rangapane apik yo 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 jebol, suara jebol, awas, lo, ya, mut, wah, mut, ayo, rujak, yo, yo, mut, ya, ayo,
rudek. Oi. Ayo ari. Oh. Awas. Woi. Yo, banteng. Wah. Lebu. Ya. Oh. Ayo Dika. Oh. Awas. Oh. Awas. Jam papat luget ya. Cedek lah. Iyo. Ya. Iya. Ayo kagale. Yo. Dadi jaranane dadi. Kok aneh mung gawe goreng esemu nuju saiki wis mukti kowe anyelaki ora mathuk becikmu yen kepethuk bebasane rasa ilang manise nyatane lali sumpahe ye piye karepe
Yen, lo. Ayo Yen, lo. Wah. Dipangan barongan niku nek kalih. Niku kalih dipangan barongan, lo. Lo. Ngidul. Halo, ayo. Ngetan lo. Lulus. Adik-adik pada minggir. Panas.